solusine iki piye ya kontribusine. Lah pangkah pokoke ra seneng Mbak Karida, ra seneng ya ra seneng. Nek mboten remen pun sah dihujat-hujat, pun sah dielek-elek. Pun didongakne mawon. Nek jenengan pancen gak seneng Pak Jokowi, didongakne mawon. Pasrah tenggene Gusti Allah. Pun Gusti Allah, sinten mawon sing dados pemimpin? Mugi-mugi saged beto Indonesia, Pak Jokowi saged amanah, beto Indonesia dados negara sing gemah ripah lo jinawi, badatun thayyibatun warabbun ghafur. Allahumma. Itu namanya bijak, ora usah ngelek-ngelek. Sebab nek wis ngelek-ngelek, ngujat-ngujat, niku sudah tidak termasuk akhlakul karimah, sudah tidak sesuai dengan petunjuk perbuatan contoh Kanjeng Nabi Muhammad. Ngono aja ngaku ya umat Kanjeng Nabi Muhammad, karena sudah berbeda perbuatan kados Kanjeng Nabi Muhammad. Loh, makane Bu, Pak, monggo ngati-ngati di dalam bertindak dan berucap. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Halo. Nek kita sih semangat. Masih? Oh, masih. Dilanjut. Dilanjut. Sing jelas, Bu, Pak, sak bejo bejaning menungso niku, sak bejo bejaning menungso niku sing ditakdiraken kalian Gusti Allah iso sujud, tergelem sujud. Sak cilaka cilakane menungso niku sing iso sujud ning ora gelem sujud. Maksudnya piye to Mbak Karida? Sujud niku tegese salat. Makanya salat itu adalah anugerah yang luar biasa. Sebabnya apa? Sebabnya apa? Banyak umat Islam yang sebenarnya bisa melaksanakan salat tapi tidak mau melaksanakan salat. Janjane wong Islam ki akeh sing iso nglakoni salat berjamaah ning ora gelem nglakoni salat berjamaah. Wong Islam kok gelem nglakoni salat, gelem nglakoni salat berjamaah, datang masjid utawa datang musala, itu sudah dikategorikan mendapatkan anugerah yang luar biasa. Makane jenengan kok gak gelem salat, jenengan gak gelem salat berjamaah, rugi, tidak mendapatkan anugerah di dalam salat, tidak mendapatkan anugerah di dalam salat berjamaah. Ning ironis, ironis di zaman sekarang ini banyak manusia kon nglakoni salat wae moh, wong Islam kon nglakoni salat padha wegah, apa maneh nek kon nglakoni salat berjamaah, apa maneh salat jamaah subuh, apa maneh kon nglakoni salat jamaah subuh. Bu, Pak, salat jamaah subuh senajan to ngantuk aja padha ngeluh. Ayo padha salat jamaah subuh. Jamaah subuhan ning ironis krungu panggilan azan waya jamaah subuh ben nglakoni subuhan ning sanyata malah nesu-nesu misuh-misuh mergo napa ngganggu wong kelonan. Nah, enak wayahe mancal kemul, enak wayahe turu diugar-ugar kon jamaah salat. Misuh-misuh mergo ngganggu wong kelonan. Subhanallah, masyaallah. Sampai dielekne kalih kewan. Dielekne kalih kewan pitik jago. Padha ngelekne, makane nalika azan subuh, nalika isuk ngeten nika, pitik jago mesti kluruk. Nggih napa nggih? Pitik jago niku mesti kluruk. Niku asline napa? Ngelekne para menungsa, ngelekne para wong Islam, kon tangi kon nglakoni salat jamaah subuh. Kluruk. Kukuruku. Kukuruku. Niku asline muni, as-shalatu khairu minan naum. As-shalatu khairu minan naum. Ning cangkeme pitik jago dadi kukuruku. Nah, kek disauri karo pitik babon petak. Disauri karo pitik babon petak, petak. Petak, petak. Niku karepe napa? Ndang cepet ta. Ndang cepet ta. Budal ning gone masjid musala, ndang cepet ta. Cangkeme pitik babon dadi petak, petak. Oh, ngono. Iya. Dielene pitik jago karo pitik babon kok sing panggah ora gelem tangi, budhal ning masjid nindakne salat berjamaah kok sing panggah mancal kemul, sing panggah kelonan, akhire dilokne karo pitik jago liyane. Pitik jago liyane nek ngelokne pripun?
Kocelok. Pitik babon ya moh kalah, melu ngelokne. Nglek ngelokne pitik babon pripun? Pek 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 pek. Pek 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 pek. Makane ben ora dilokne kocelok karo pekok karo pitik jago pitik babon. Nek krungu panggilan adzan khusus adzan subuh ndang tangi, ndang budan ndane salat berjamaah, jamaah subuhan. Oke. Oke. Oke, lo masjidnya wis apik, monggo napa dimakmurkan dengan jamaahnya. Lo wis apik nek renek jamaah-jamaah mompong ya percuma. Nesakne Pak J leh ngragati kerja ning Jakarta tenanan, bangun ke desa. Tawaran iki lho, masjid sing apik. Lho, ben apa? Ben para masyarakatnya desa tawaran iku ben semangat anggone nglakoni salat jamaah ning masjid. Oh iya ya, senajan to desaku ki diarani desa terpencil, ning sanyata keistimewane ya duwe baitullah sing gedhe, sing apik, sing diandani mok butuh patang sasi. Lho, kudu semangat. Sebabnya nopo donaturnya lancar patang sasi. Genu sewu patang sasi iso dadi sampun luar biasa sekali. Dana nih ngalir terus, nggih Pak J. Pak J tenanan nek kerja ning Jakarta, ben iso mbangun nggih para desa dateng desa masyarakat tawaran, ben semangat anggone nglakoni salat berjamaah. Lho, tondo terima kasih napa kanthi semangat memakmurkan Baitullah dalemipun Gusti Allah kanthi sregep nglakoni salat berjamaah. Oke. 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 Nek ironis jaman sakniki, sanyata umatipun Kanjeng Nabi Muhammad ngakune umat Islam ning sanyata ora gelem nglakoni sembahyang, ngakoni perkara babakan jamaah ning gone masjid utawa ning gone musala. Pramila umatipun Kanjeng Nabi Muhammad yang tidak mendapatkan syafaat itu adalah umat yang tidak mau melaksanakan salat, tidak mau melaksanakan salat berjamaah. Meninggalkan perkara babakan salat, meninggalkan perkara babakan salat berjamaah, besok ora oleh syafaat, tidak mendapatkan pertolongan dari Nabi Muhammad ataupun kitab mukjizat nggih menika Al-Qur'an. Niki tahun kembar Bu, Pak, tahun kembar 2020. Tahun 2020 di penghujung tahun, tahun kembar 2020. Ironis niki diarani tahun kala bendu. Napa tahun kala bendu? Kala niku musibah penyakit, bendu niku nggih menika laknat. Virus corona belum usai, tapi virus korupsi sudah melanda dua menteri. Bu, Pak, virus corona belum usai, virus korupsi melanda dua menteri, imam besar masuk bui. Imam besar masuk bui, ya sing ngerti-ngerti gaene ndelok media sosial, imam besar iki sapa to? Pun jalak ngertos piyambak. Jane imam besar ning sanyata masuk bui. Ning ewo semono, lontong sate laris manis. Lontong sate niki ta Mirzani. Lontong sate iki apa to Mbak Karida? Lontong sate niku singkatan lonte. Nggih sanjange imam besar niku munine lonte-lonte ngoten niku ning disamakne dadi lontong sate. Buatan Nikita Mirzani. Fenomena dunia makin aneh dan unik berkedok agama untuk kepentingan politik. Tahun 2020 tegese napa? Dua, dunia ingin dikuasainya. Kosong, halusinasi kesombongan. Dua, dunia dan akhirat kosong, akhirnya tidak mendapatkan apa-apa. Banyak peristiwa yang terjadi karena banyak manusia memburu ambisi, ambisi ingin memiliki, sehingga timbullah berbagai macam tragedi. Cuaca
datang soal negara, tragedi datang soal agama, tragedi dalam soal hikmah nyata kanggo ngelingake.
lerwo sayakti. Dosulaya hingga lali wajibipun. Ngumbar hawa nafsu lan angkara krana donya. Eling yen bakal mati iki bukti nyata dudu dongeng sa nyata barangka dulu kikir moyang maye saking tias balewur. Goro goro karida mungkin nek muni goro goro jenengan banter kompak jawab muni goro goro mata nggih Bu Pak. Oke, tak jak muni bareng ki maksudnya karida ben orang ngantuk. Dadi karida engko nek muni goro goro jenengan jawab banter goro goro. Oke. Oke, sing guri ya muni ya aja ndoblong ae. Jare boloku, dadi backing-e aku ya, Bro. Yo monggo sing banter, sing kompak. Yo monggo. Goro goro. Goro-goro virus corona. Goro-goro virus corona. Bikin susah dan resah manusia seluruh alam dunia. Entah itu pejabat, entah itu rakyat, entah itu kaya, entah itu miskin. Ternyata semua tidak bisa berbuat apa-apa. Ora peduli kui rakyat, mbah kui pejabat, mbah kui sugih utawa melarat, sanyata ya padha bingung lan padha sambat. Goro goro se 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 baleni neh kurang banter kurang kompak. Nah ben banter ben semangat tok maksudku ya monggo. Goro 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 taun loro kosong loro kosong kula baleni malih goro goro taun kembar loro kosong loro kosong cangkeme padha diumbar sanyata bodho ning kok padha sombong jarene imam besar ning ora bisa dadi panutan malah dadi sumbring keributan lan kerusuhan. Kabar trendy kabar trendy Bu orang orang muni kok ya iya amun ya dewe ya. Kabar tredi di zaman ini sanyoto jane ya wis sugih ning kok sanyoto ya doyan korupsi jabatan disalahguna jane wis sugih kok doyan korupsi jane bojone ya ayu tur ya seksi garai meri mbah lurah padha meri iha kacau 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 non sewu Pak Lurah non sewu ternyata bareng tak seliki di kuwi piye oh lah aku kayak mau nipi ya lah kuwi salah sing bener kuwi selidiki yuk selikidi selikidi
ternyata setelah saya selidiki, kabeh sanyoto wis podo kena virus sengkuni pate hario laknatullah sengkuni. Jarene para kiai, ustadz lan dai termasuk jarene karida, mendem niku hukume haram. Jarene mendem niku hukume haram. Ngomong ke barang enak kaya ngene kok diarani haram. Kiai, ustadz, dai termasuk karida, mendem niku dihukumi haram mergo urung tau jajal. Urung tau ngombe, jajal kok wis tau ngombe, lak tuman. Nggih, Mbak Lurah. Nah aku ki mau takok tom, aku orang ngarani balura orang kan takok nulu. Jarene para kiai usah landai termasuk karida, wong nek gaene mendem besok nek nggone akhirat cangkeme niku dicangak karo malaikat
digerojok karo arak momot nganti bledos wetenge brodol ususe. Nek mung gue kula pate harya sing ngene nggih kula preti. Pret. Ora percaya. Wong sanyata para kiai ustad lan dai termasuk karida dhewe kok sing ngomong. Urip nang donya kuwi mune ibarate wong mampir ngombe. Ya tak gawe ngombe. Ngombe arak oplosan, arak Jawa, jur vodka, topi miring, lan sapi turure. Wong malah diharam-haram nih. Wong sing ngomong yo kiai, ustad-ustad dadai termasuk karida dhewe. Urip mampir ngombe, tak gawe ngombe arak kok salah iki jane piye. Wes ora peduli kula niki. Arep wong liya mandang kula niki elek yo ben. Sempening kula sugih bandha, omah kula gedhe, mobil kula Mercy, bojo kula 5. Bojo kula 5. Termasuk bojomu ki yo termasuk bojoku. Iso-iso kapan-kapan bojomu tak setek ya iso, Pak Lurah. Ngusahmu. Bu Lurah ini aku iso yo tak setek ning kula mboten tenggene Pak Lurah. Sebab aku ora penak karo Pak Lurah. Nuwun sewu Pak Lurah. Dados kula nggih namung monggo Pak Lurah kula ngunjuk arak. Enak tenan. Ger. Enak tenan. Asyolek. Nggih, bapak-bapak, ibu-ibu sedaya kemawon. Urip ana ngalam donya niku namung peng pisan, makanya kudu diseneng-seneng nih, dinikmat-nikmat nih. Termasuk kae bolaku sing dadi menteri padha korupsi niku sing merintah nggih kula. Sing merintah nggih kula. Takon korupsi, duit napa bansos, bantuan sosial corona. Niku sing ngengken ben korupsi nggih kula niki. Ya salah kok gelem kok. Ya dadi tanda dadi bolaku ya ora masalah. Wong sanyata dhuwit iki ya enak kok. Enak. Wong nek ra munafik mesti ngomong dhuwit kuwi enak. Termasuk kaya arah-arane iki ya enak. Enak tenan. Grr. Enak. Aku dudu anoman ya. Kok iso anoman lho aku kidur mogate. Kok iso anoman? Anoman, anoman kethek putih ganteng bagus awake ramping aku lemu kaya ngene ngejebrot mbok arani anoman. Wis nyenyek apa piye jane ya? Aku kidur mogate. Ngono lho, Bro. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Paman, paman Sengkuni. Panjenengan niku dados pemimpin kok polahe kados ngoten niku pripun to, Man? Panjenengan niku pripun to, Man? Panjenengan kedah nek dadi pemimpin niku ing ngarsa sing tulodo, ing maju amung karsa tuturi handayani. Tegese napa ing ngarsa sing tulodo? Di depan mampu memberikan contoh yang baik untuk para rakyat dan kawulanya ing maju amung karsa, di tengah-tengah bisa merangkul kebersamaan tut muri handayani, di belakang bisa mendorong agar semangat kedai pemimpin ngoten niku. Lan jenengan niku jangankan ing maju amung karsa tut muri handayani, ing ngarsa sung tulodo mawon jenengan pun gagal, pun boten saged dadi contoh panutan para rakyat kawula panjenengan, Man. Masyaallah, Man. Ati panjenengan niku dalem pundi? Niki jamane nembe susah-susahe gara-gara pandemi virus corona. Para rakyat kawula jenengan padha bingung. Rakyat cilik wong melarat padha di PHK. Kamu kompensasi kudu mbayar angsuran, ora nang pemasukan ning ya butuh mangan. Lan jenengan iki sing dadi pemimpin kok malah seneng-seneng nyanyi-nyanyi pamer bondo, pamer rumah, pamer mobil, pamer bojo 5. Panjenengan niku ati nuranine cempunji to, Man. Masyaallah, astagfirullahaladzim. Mbok sadar to, Man. Donya niku namung titipan sementara, bukan hakiki dibawa mati, Man. Maksudipun para kiai ustadz dai termasuk Mbak Karida urip ana ngalam donya mok mampir.
mampir ngombe niku bukane terus ngombe arak oplosan Jawa niku mboten. Maksude sing jenenge ngombe niku lak ya ora suwe. Ngombe niku lak delu dadi urip ning donya niku ora suwe. Mampir golek amal sing sae, nggo bekal mlaku sing luwih adoh nggih mriko dateng akhirat. Maksudipun para kiai ustaz-ustazah dai termasuk Mbak Karida niku ngoten niku man. Boten terus ditafsiri ngombe arak oplosan arak Jawa ngoten niku. Haraman. Haram. Dosa man, dosa. Nyanyane Gusti Allah niku medeni wong jenengan preti niku pripun to man? Man. Ati jenengan kalian para kanca-kanca panjenengan niku lho pripun? Kok nikmati duwe negara, kamangka rakyate padha bingung. Ke contone man, jenengan mirengne man. Ke para rakyat-rakyat, ke para seniman-seniman, para penyanyi, para sinden, para dalang, para niyoga, para sing duwe terap, sing duwe son, termasuk Mbak Karida, jadwalnya padha dibatalne, padha diundur-undur rezeki ra mlebu, kamangka urip ki ya butuh ragat lho, jenengan bayane man. Lah kok malah jenengan kalih kanca-kanca korupsi duit nganti 17 miliar niku jane pripun to man? Man. Bantuan sosial kanggo corona membantu rakyat bawah, rakyat kawula ben ora padha bingung mengurangi kesedihan. Lah kok malah jenengan badhok niku pripun to man? Man. Ati panjenengan niku tembung dosa man. Dosa. Haram niku man, haram. Sadar man, sadar. Kula mun ngeten niki sebab kula niku tresna panjenengan, panjenengan niku paman kula man. Dados pemimpin sing sae, ngoten lho man, tobat man, sadar, nggih. Permogati. Permogati. Rungono aku. Kowe ora usah kemaki ngandani aku. Ora usah sasaan kowe ngomongi aku, nyeramai aku, ngaji nggo aku. Ora usah. Aku ora peduli, tak kandani ya, Bro. Tak kandani. Hei, Dermogati. Napa, Man? Wong nang urip ana alam donya kuwi mono. Donya kuwi enak, ya, tak kandani. Donya kuwi enak, duit enak, wedoan enak, bondo kuwi enak. Wong jujur-jujuran mesti ngono kuwi. I, tak omongi, rungokno. Napa, Man? Irung iku kramane grana sing gunane kanggo napa? Grana ku napa ireng niku gunane kanggo napa? Ngurup hawa. Ireng iku kramane grana sing gunane kanggo ngurup hawa. Ireng bisa dadi perkara yen gunane kanggo ngambung bojone tangga. Ning ya ora apa-apa, enak. Enak. Termasuk tangan. Tangan niku kramane asta sing gunane kanggo muluk sego. Ireng bisa napa tangan iso dadi perkara yen gunane kanggo nyolong duit negara. Nek ya ora apa-apa duit enak. Enak. Dadi kowe ora usah ngukumi haram-haram. Kuwi barang donya barang enak. Kowe aja sok kemresik nyelingono kowe biyen ya kaya apa? Kowe biyen ya gaene dem-deman, kowe biyen gaene ya ngombe arak oplosan arak Jawa Ciufot katopi miring, gaene ya main wedoan, biyen gaene dolan ning gone Surabaya ndoli, gaene biyen dolan ning gone Nganjung guyangan. Oh, alah modelmu sok nuturi aku, peh dadi santri, sok-sok ngaji, sok ceramah, nyeramai nuturi wong tuwek gayamu, midur Dermogati. Ya Allah, man astagfirullahaladzim. Tlemben-tlemben roti-roti biyen-biyen sakniki ya sakniki kula pancen biyen niku mantan wong bajingan ning sakniki kula dadi wong beriman luweh becik man luweh becik luweh aji luweh apik dadi mantan wong bajingan daripada mantan beriman man luweh becik niku pancen kula sian nggih ngoten niku ning alhamdulillah sakniki kula pun tobat man pun tobat. Napa malah teng daerah kula niku dicepaki masjid Baitullah daleme Gusti Allah. Kula malah dadi tambah sadar. Kula sregep ngibadah sembahyang, salat berjamaah, mensyukuri nikmate Gusti Allah. Sanyata rahmate gede. Elek-elek kula ngeten iki kalian Gusti Allah tasih diparingi rejeki, man.
tasih diparingi gesang, tasih saged ambekan man. Niku rahmat gede akan julilah. Pon sanile kula biyen kaya apa? Ning sakniki kula sakniki pun dados kaya napa? Kula berjuang ben dadi wong sing bener-bener rapih hidayah istiqomah ibadah marang Gusti Allah. Ngoten mah. Pun sambas kula siyen kantos pripun. Hei, Dharma Kati, tak kandhani ya kowe. Kowe iki biyen wis tak omongi ora usah tobat. Ora usah tobat. Ora enak ya. Bodhomu ora akeh. Demben kaya kowe tak kongkon, tak kon nyebar duit bansos, tak kon ngendumi duit bansos. Ngono kuwi kudune per paket. Kowe golek bati 10.000, 15.000 dipengken ya wis lumayan. Lah salahe sapa? Wong wis nyepak ora di, ora dipangan. Enek kesempatan kok ora gelem badhok. Ya salahmu dhewe to. Wong duwe genah nyepak kari jipo bati 15.000 dipeng ya wis lumayan ora gelem jipo ya salahmu dhewe. Sing goblok ya kowe, sing peka ya kowe dhewe. Man, mboten apa-apa kula niki peka. Mboten apa-apa kula niki goblok. Sing penting rejeki kula niku genah halal. Kula nggih berjuang syiar agama ben dadi barokah, ben dadi manfaat. Nek dhuwit sing jenengan pangan niku dhuwit haram, niku iso dadi musibah, man. Iso dadi musibah benjing dateng donya, termasuk nggih dateng akhirat. Ngati-ngati, man. Laknate Gusti Allah niku banget-banget medene. Ngati-ngati, enggal tobat nggih, man. Ora peduli omonganmu, mbel begadus. Ora percaya kabeh donya iki nggonanku, donya tujuanku, tak seneng-senenge, tak nikmat-nikmati. Ora usah melu cawe-cawe. Ora usah minggat. Lho, nggih jenengan mawon seminggat wong jenengan sing gawe rusuh ning gone pengajian. Jenengan mawon sing aneh. Wis, aku aleh. Ora usah sok nuturi aku neh kowe. Bocah lagi lahir dengi sore wis wani nuturi wong tuwa. Kurang ajar kowe Dharma Kati. Ora tak anggap neh kowe ponakanku. Mboten napa-napa, Man. Kula mboten kere. Nek umpami mboten dados ponakan panjenengan, kula percaya marang rahmate Gusti Allah. Pun jenengan kalih mawon. Wis. Kowe ora dadi panak ponakanku neh. Mboten napa-napa. Pun kalih mawon. Kurang ajar. Wis aku ngalih. Nggih, monggo ngati-ngati, Man. Assalamualaikum. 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 Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sepurane nduk aku nganti kedongongen ndelok kowe kok ayu ne Ram. Sepurane sepurane. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kowe sapa? Arep nyapa? Nun sewu, nderek tetep pangan, nami kula niki Endang Niken Syahrini. Sapa? Nami kula Endang Niken Syahrini. Endang Niken Syahrini, celukane Syahrini. Oh iya, nyapa nduk, ana apa? Kula mriki badhe madosi paman panjenengan paman Harya Sengkuni. Lah nyapa? Kula niki gendakane paman panjenengan. Kula niki badhe nyuwun jatah dhuwit. Lah nyapa kon njaluk jatah? Sebabipun kula niki nembe bingung. Nembe bingung, Mas, Mas Dharma Kati. Kula niki ben isuk niku enten dekolektor niku mara tenggene omah kula nagihi kan kula gadah kreditan montor nggih nyambut gawe. Lah kowe nyambut gawe apa? Kula niki dados penyanyi. Penyanyi ning gara-gara virus corona niki kan jadwal tempundi-pundi dibatalne, gak oleh manggung. Pokoke pejuang ngisor terop niku mandek. Mandek termasuk kula mboten enten pemasukan. Nggih, akhirnya nggih kula niki bergantung kalian paman Sengkuni, patih napa paman panjenengan. Kula badhe njaluk dhuwit, njaluk dhuwit. Kersane kula niki nggih tasih iso urip. Sakit melunasi utang, gelang kalung emas nggih pun kula dol, pun kula sade. Bingung golek duit teng pundi malih. Niki nyanyi panggung nggih mboten pareng, dereng pareng. Kula bingung. Kula
niku isin diingeti tangga nang bendi-bendi. Diingeti sing ora niku bendi nawati tagi utang. Isin ora niki. Ya Allah, ya Allah. Aja cedhek-cedhek. Lah napa nyetrum? Ndur. Lah sing nyetrum napa? Ya kowe kuwi nyetrum. Kula mboten dong. Heh, ngene lho nduk, tak kandhani ya. Kowe wis pirang sasi ora diendangi karo pamanku. Mpun pinten-pinten sasi. Kula mboten diendangi, mboten diparingi dhuwit. Heh, tandane nek kowe ora dikeki dhuwit neh, berarti pamanku wis entuk wedokan liyane. Kowe wis ditinggal, kowe wis diguwak ya nduk. Mila ya nyatane ora digoleki. Ya Allah. Dosa salah kula niki napa? Gawean kula niki pun mboten genah. Maksude bayaran niku nggih bergantung tenggane tanggapan nyanyi. Niki mboten mlaku ditambah kula ditinggal kalih Patih Sengkuni. Kula bingung niki kados pripun. Jane salah dosa kula niki napa to Gusti Allah? Kan jenengan paringi coba ngados ngene niki. Kula niku dosa napa to Gusti Allah? Heh. Tak kandhani. Napa? Kowe gak rumangsa dosa. Karo kerjananmu kowe ora rumangsa dosa. Mboten. Wong kula dados penyanyi, wong penyanyi niku mboten haram lho. Halal, mubah. Nah terus dosane napa? Tak kandhani ya, Nduk. Nyanyi kuwi pancen ora dosa. Nyanyi kuwi pancen ora haram. Ning sing garai dosa laknate Gusti Allah tiba ning nggone awakmu. Kuwi gara-gara kowe iki ora gawe klambi sing bener. Agamamu apa? Islam. Lah ya jane Islam. Islam muslimah kuwi mono kudu nutup aurat. Kudu gawe jilbab, ngunduh kudu nutup aurat gawe klambi ya sing longgar. Ora oleh gawe klambi sing model kaya ngono kuwi. Model kados napa? Ya klambimu kuwi lak model apa? Gresang gegere merangsang, lek tok keleke ketok, gawe rok bupati buka paha tinggi-tinggi. Kuwi jenenge sedekah aurat. Ya kuwi sing garai dosa. Tak omongi wong wadon ki nyapa to kok kon nutup aurat sebabe wanita itu dari ujung rambut sampai ujung kaki mengandung magnet ana setrume makane kudu ditutup tak kandhani ya ngelingono grandong-grandong saiki ki wis bertebaran ya grandong-grandong saiki bertebaran. Nek polahmu gak ya klambi ngono kuwi, nek enek sing nyetrum, terus kowe diapa-apane. Aja nyalane sing lanang. Lah kowe mancing kok. Aku asline ya nyetrum. Ning tak empet ngono lho. Pak Lurah e ya normal, ngerti wong wedok model kowe ya nyetrum, nggih Pak Lurah nggih. Normal lah ngono lho. Pak Lurah sih alhamdulillah iso ngempet. Lah nek ra iso ngempet wi grandong-grandong ning guri kuwi ayo. Karena dimbat kowe piye? Mosok ra doyan. Pret. Makane ditutup aurate. Kersane apa? Kersane Gusti Allah ki ngridani. Pancen nyanyi ra dosa, tapi nek ngumbar aurat modelmu ngono kuwi ya dadi dosa. Penyanyi saiki jilbaban ya sak pirang-pirang. Ngono lho, Nduk. Ditutup aurate ya. Nggih, pun nek ngoten. Lah ya sadar ya. Nggih, wis kono ndang mulih. Salin klambi. Klambi sing ape nutup aurat ku rene neh ngaji bareng karo Mbak Karida lungguh bareng-bareng karo ibu-ibune kae ya. Lenggah kali ibu-ibune ya. Neng go klambi sing ape mulih sing salin. Nggih, pun nek ngoten. Kula kondur ya. Ya kono ndang. Nggih, pun monggo. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sanyata Bu, Pak urip ana ngalam donya niku nek ora ngati-ngati ya bakal diuji. Menungso urip ana ngalam donya niku mesti diuji, diuji imane dening Allah Subhanahu wa taala. Makane urip kudu tansah ngati-ngati, aja sampai padha hakapilut manuhara kang manis, padha kepencut karo godho gebyaring donya hingga padha lena mergo mburu ambisi, kabeh pengen pengeni sehingga timbul berbagai macam tragedi. Hadirin ingkang dipun dimulyakaken dening Allah, niki saderengipun Dek Karida lanjut ngaji, niki badhe wonten sponsor lewat rumiyin. Sponsore napa? Ingkang sepindah Dek Karida badhe mimik
ngelak ngono lho. Dadi cepaki telu nek gak dimimikan ya mubazir ngoten lho. Maksudnya aku. Makane Karida mimik dulu. Monggo Bu, Pak monggo monggo. Pak Lurah monggo Pak Lurah. Pak J monggo Pak. Lho Pak J ilang ning ndi Pak J? Oh teng wingking. Monggo Pak J, monggo sedaya maman, monggo monggo. Monggo monggo. Ala monggo monggo. Monggo monggo monggo. Monggo Bro, monggo monggo monggo. Alhamdulillah. Niki sponsor ingkang nomor setunggal sampun lewat. Sponsor ingkang nomor kalih, Bu, Pak, Dek Karida pengajian dalu niki ugi mbeta VCD. Nah, Dek Karida dalu niki ngaji mbeta VCD. VCD ini ada dua macam judul. Wonten kalih judul. Judul pertama nggih menika dakwah hikmah model Wali Songo. Temriki Dek Karida ngajinipun nggih mbeta wayang. Wayangipun enten Semar Gareng Petruk Bagong ugi wonten Janaka. Temriki kula jlentrehne, kula jelasaken. Niki judul ingkang nomor setunggal. Ingkang nomor kalih, judulipun nggih menika Nada-nada Pesan Moral Davan Show. Niki khusus lagu-lagu kemawon. Mboten wonten ngajinipun, mboten wonten ceramahipun, khusus lagu-lagu saja. Ingkang nyanyi sinten? Ingkang nyanyi kula Dek Karida Yogi Nomara Abrori kalian Mas kandung kula Mas Karfuan Yoga Novansyah Abrori. Niku ingkang ngorjen dateng wingking niku Mas kula dudu bojoku nggih. Niku Mas Karfuan. Niki ingkang nyanyi kula kalian Mas Karfuan wiwit yuswa 7 tahun ngantos 14 tahun. Dados niki perjalanan karir kula kalian Mas Karfuan. Dua macam VCD ini Anda bisa mendapatkannya kalau bertemu dengan Dek Karida saja sebab tidak tersedia di toko manapun. Satu harganya Rp15.000. Beli dua Rp30.000. Nah, kok gratis. Lah nyapa Mbak Karida ora digawe gratis? Nyangopo? Sebab ngeten Bu, Pak, hasil penjualan VCD niki kagem perjuangan syiar Islam dateng masjid lan madrasahipun Dek Karida, Masjid Madrasah Al Abror. Dados jenengan nek tumbas VCD ne Dek Karida padha karo panjenengan niku titip sedekah amal jariah dateng Masjid Madrasahipun Dek Karida, insyaallah beto manfaah lan barokah. Allahumma amin. Sing jawab amin kudu tuku. Titanono gak tuku. Titanono. Lah nek badhe ngersakaken tumbase teng pundi to Dek Karida, menawi panjenengan badhe ngersakaken visi dinipun Dek Karida, silakan menghubungi dateng mobilipun Dek Karida, mobil Alphard warna hitam, mobile dateng halaman rumah, mobile enten gambar Garuda, mobile pokoknya jenengan medal gang, niku enten mobil ireng, tulisan enten gambar Garuda, nggih niku mobile Dek Karida. Di mobil ada yang melayani setelah acara doa atau setelah acara selesai. Mbok menawa VCD niki mengke kalian Pak J yo pisan diborong ya ta, terus dibagekne karo para jamaah-jamaah, terus urunan karo Mbah Lurah yo alhamdulillah ngono. Dadi Pak J patungan kalih Pak Lurah borong VCD ne Karida dibagekne tenggene masyarakat desa Tawaran yo alhamdulillah. Kira-kira nek ngoten matuk mboten Bu Pak? Oh, masya Pak Lurah. Masuk Pak Jeneng, Pak Jeneng neng di kondele. Anu nggih, Pak J dikabari ngoten nggih, dikabari. Pak J jenengan borong Pak J. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Atas insyaallah visi diniki tetap beto manfaah lan barokah sebab kagem perjuangan syiar Islami Bondek Karida datang masjid lan madrasah Bondek Karida Masjid Madrasah Al Abror. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.
Hadirin engkang dipun dimulyakaken dening Allah, niki tasih semangat napa dereng? Oh, tasih. Kari daging kok ngajine suwi mentor, regane larang kok. Nggih nuwun sewu, regane larang nek ngajine sithik kan ya gak warek nggih to. Nah, makane rodok suwe, ngono mergo ya matuk karo regane selarang. Nggih Mbah Lurah nggih. Nggih Pak J nggih, nggih pokoke Pak J nggih. Ngono sewu, Bu, Pak, awake dhewe urip ana ngalam donya niki mesti ketekan karo telung perkara. Awake dhewe urip ana ngalam donya niki mesti ketekan karo telung perkara. Napa niku Dek Karida? Siji, apes. Loro, pepes. Telu, ludes. Napa niku? Siji, apes. Apes niku tekane ora iso dinyono-nyono. Tidak bisa disangka-sangka. Apes mesti menungso nandang apes. Boh niku kapan wektune pasti terjadi. Senomer kalih nggih menika pepes. Pepes niku ora duweni daya, tidak mempunyai daya kekuatan. Bukti nyata, menungso ketekan virus corona niki ya sanyata mbok sing sugih, mbok sing melarat, mbok pejabat, mbok rakyat, sanyata ya ora bisa apa-apa. Saliyane ya mau pasrah karo ndonga. Nggih napa nggih? Makane menungso niku diarani ya pepes, tidak mempunyai daya kekuatan. Senomer telu, ludes. Ludes niku wasalam entek ambekane alias dut. Dut ngertos? Mati. Dut alias mati. Makane Bu, Pak, mumpung awake dhewe niki dereng ketekan tiga perkawis niki, urung ketekan karo telung perkara niki, masjid niki lho monggo didadekne solusi. Masjid Ar-Rahman, marilah kita jadikan solusi. Solusi lah nyapa kok Masjid Ar-Rahman? Masjid niki Bu, Pak, masjid niku Baitullah, daleme Gusti Allah, studione Gusti Allah. Dadi sinyale kuat. Sinyale kuat, makane masjid jadikan sebuah solusi. Lah masjid niku nek cara tulisan Arab, nek cara tulisan Arab hurufe mim sin jim dal. Masjid mim sin jim dal niku ngenten maksude. Maksude napa? Mim, mim niku tegese munajat. Sin niku tegese sujud. Jim niku tegese jamaah. Dal niku tegese darajah utawa derajat. Dados fungsi dari masjid niku kanggo munajat dhateng Gusti Allah. Munajat niku napa? Munajat niku sesambungan. Sesambungan kalian Allah Subhanahu wa taala lewat sujud, salat berjamaah sing kamulyane 27 darajah utawa 27 derajat. Makane jenengan Bu, Pak, halo. Halo. Makane nek jenengan pengene uripe barokah, slamet donya lan akhirah, masjid niki solusi. Solusi carane pripun Mbak Karida? Carane monggo dimakmurkan. Peduli terhadap masjid, peduli terhadap Baitullah, daleme Gusti Allah. Carane piye? Carane gampang, asalkan niat lan tenanan. Napa carane? Carane sing pinter maca Al-Qur'an, makhraj tajwidnya bener, dadi yo imam. Dadi yo imam sing mimpin, pemimpin jamaah lho. Sing pinter maca Al-Qur'an, tur makhraj tajwidnya bener, dadi yo imam. Senomer loro, sing suarane apik, Bu, Pak, sing suarane apik. Tartil, dadi yo muadzin. Ih, khususnya cah nom-nome, Bro. Bro. Dadi muadzin, tukang azan. Lho, suarane apik, tur tartil, dadi muadzin tukang azan. Sing kamulyane nggih kala wau ingkang sampun kula sebutne. Napa istiqomah dadi muadzin? Napa kalian Kanjeng Nabi sampun dawuh, muadzin istiqomah ngantos pejah, bebas hisab lan bebas saka alam kubur, siksa alam kubur. Benjing dateng ora-ora masyar, gulune panjang indah berseri berterang. Sinar berterang sampai membuat mata berkilauan. Lho, mulia seorang muadzin, asalkan duduk muadzin sing gur adane ning napa gumbudane mayet tok mboten. Nek ya adzan ning masjid ning Baitullah daleme Gusti Allah. Senomer telu, enten sing tangklet Mbak Karida. Lah kula niku ora patek iso ngaji.
Wong kula ora iso, ora patek iso ngaji terus kula pripun? Nah, sing mboten patek iso ngaji dadi makmum jamaah sing istiqomah. Bu, Pak, jenengan mikir nggih, jenengan mikir. Tukang nyapu masjid niku mawon lho, benjing mlebete swarga bareng kalian Kanjeng Nabi Muhammad. Napa malih nek panjenengan dadi makmum jamaah istiqomah ngantos pejah dadi tamune Gusti Allah dateng Baitullah. Kan keren to. Kan subhanallah, masyaallah to. Ngono lho maksude karidagi. Nek ironis jaman saniki niku, ketoke ngakune agamane Islam umat Kanjeng Nabi Muhammad, ning sanyata krungu panggilan azan malah padha minggat. Bu, Pak, ngakune umat Islam umat Kanjeng Nabi Muhammad, ning krungu panggilan azan malah padha minggat. Panggilan azan niku, Bu, Pak, salintune kanggo menyerukan suara panggilan untuk mengajak salat berjamaah. Azan niku nggih kangge ngusah demit. Azan niku nggih kangge ngusah setan. Setan niku ya demit, iblis, jin lan sapiturute. Dadi nalika azan, setan, jin, demit, iblis, setan niku padha ngalih, padha ndelik, padha mlayu. Makane kok enek uang krungu panggilan azan kok malah ngalih, malah mlayu, malah ndelik niku berarti bolone se kowe dhewe semuni lho ya. Makane Bu, Pak, ben ora diarani bolone setan nek krungu panggilan azan saka masjid utawa musala ndang budal nindakne salat berjamaah. Ning angele masalahe ironise jaman sakniki wong Islam nek kon nglakoni salat apa maneh berjamaah ning masjid musala padha ora gelem mergo alasane repot. Kon nglakoni salat jamaah ning masjid musala emoh mergo alasane repot. Titanono, sapa wonge kon nglakoni salat berjamaah dateng daleme Gusti Allah kok wegah mergo alasan repot, besok bakal digawe repot karo siksa alam kubur. Rungokno. Nek ngomong perkara babakan repot, wong urip nang donya niku pancen ya nggon-nggonane repot. Nek ora gelem repot ya mati ya ae. Lah nggih ngoten to. Lho, Bu, Pak, aja mergo alasan repot, sok digawe repot karo siksa alam kubur. Naudzubillah min dzalik, masyaallah. Omah cedak masjid ra tau salat jamaah. Bu, Pak, omah cedak masjid ora tau salat jamaah. Mergo padha repot mepe. Alhamdulillah. Ora jamaah mergo mepe gabah, alhamdulillah. Kok saja yo kompak men ki tuman iki sajae. Ngelingono besok ning akhirah bakal dienteni geni mengangah, alhamdulillah. Arep muni lilah neh. Blasone manut ae. Ayo bro, selawatan ya ben padha melek bener ngantek ya. Salatullah ya bro, mangga Bu, Pak, sarang-sarang ya mangga, siap. Ya yo nek sak rasa iki mosok yo sesuk. Oh. Yo jak gelut iki bocah iki asik. Ya mangga sugih bondo krungu azan kok malah lunga. Gusti Allah gelolan murka bakal dilaknat ahli neraka. Ya mangga salatullah Rasulillah, salatullah salamullah.
Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Sing jelas monggo Bu, Pak, amal ibadah yang paling tinggi derajatnya atau derajatnya adalah sholat atau sholat berjamaah di masjid ataupun di musola. Sing maringi perintah jane kon nglakoni sholat karo sholat berjamaah niku jane sapa? Nggih Gusti Allah. Ya ayyuhalladzina amanu waqimus sholata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. Hai orang-orang yang beriman, he wong-wong sing padha iman. Wong iman datang mriki karo Gusti Allah ora disebutne. Wong iman ki wedok apa lanang, sugih utawa mlarat, pejabat utawa rakyat, gedhe utawa cilik, ayu utawa ganteng, tua utawa enom, mboten disebutne. Sing penting hai orang-orang yang beriman. Nek jenengan ngaku iman berarti dihai dening Gusti Allah, berarti diperintah karo Gusti Allah. Hai orang-orang yang beriman, dirikanlah sholat, lakonono sholat, tunaikanlah zakat, bayar zakat, warka'u ma'arqi'in, dan rukulah bersama orang-orang yang ruko. Maksudnya apa? Sholat kanti berjamaah neng masjid utawa neng gone musola, boteng dateng daleme panjenengan. Lah kok ngoten Mbak Karida? Lah terus apa gunane masjid musola nek ora kanggo salat berjamaah? Apa gunane bangun masjid musola nek salatmu ning gone omah? Sapa wong iku pengen krungu panggilan azan, hukume wajib budal ning gone masjid utawa musola nindakne salat berjamaah. Kok krungu panggilan azan ra gelem budal nindakne salat berjamaah, besok ancemane kupeng niki bakal ditetesi kalih timah panas. Timah panas ngeluruh nih seluruh badan dari atas sampai bawah, moncrot moncrot, percaya yo moncrot, ora percaya yo moncrot, percaya monggo, ora percaya yo terserah. Jenengan percaya utawa ora, Karida mulih tetep disangoni lan digawan-gawani. Sementing kula sampaikan tegese napa sudah gugur kewajiban. Makane ben ora moncrot nek krungu panggilan adzan ndang budhal nindakne salat berjamaah datang masjid utawa datang musala. Sebab napa melaksanakan salat berjamaah di masjid ataupun di musala itu merupakan bentuk akhlakul karimah. Akhlakul karimah menghargai perintah Allah Subhanahu wa taala. Makanya peringatan bagi umat Islam, panjenengan sedaya ibu-ibu, bapak-bapak, mas-mas, mbak-mbak, sedaya kemawon ngakune agamane Islam tapi kok ingkar terhadap masjid, ingkar terhadap salat, meninggalkan, mengabaikan salat, meninggalkan, mengabaikan salat berjamaah, sama saja sudah mengingkari perintah dari Allah, tidak mau melihat kebenaran, tidak mau mendengar seruan perintah Allah, sehingga hatinya mati. Mereka sudah digolongkan menjadi orang-orang yang lalai. Bismillahirrahmanirrahim. Kurang banter. Bismillahirrahmanirrahim. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum ayunun la yubshiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adhallu ulaika humul ghafilun. Mereka mempunyai hati tapi tidak mau memahami ayat-ayat Allah. Mereka mempunyai mata tapi tidak mau melihat kebesaran Allah. Mereka mempunyai telinga tapi tidak mau mendengar ayat-ayat suci Allah. Mereka seperti binatang, bahkan lebih sesat. Kula baleni malih. Mereka seperti binatang, bahkan lebih sesat adalah mereka orang-orang yang lalai. Jan-jane mripate niku ora wuto, ning etok-etok wuto. Jane kuping niki ora budhek, ning etok-etok budhek. Maksude piye to? Maksude jane mripate niku roh, enek masjid, enek musala. Kupengnya jane ya krungu panggilan azan, wayahe sembahyang jamaah. Ning sanyata atine mati, gak
sholat berjamaah, yoni kulo digolongkan menjadi orang yang lalai, derajatnya lebih rendah daripada binatang. Makane nek ora pengen derajate sami sore kemat, urepe pengen selamat donya lan akhirat, marilah kita buka mata, buka telinga, hidup hati kita, jangan sampai menjadi orang yang buta tuli ingkar terhadap nikmat Allah. Buta dening Allah sedaya kelepatan dekari dan nyuwun pangapunten. Acara terakhir nggih menika doa penutup. Nuwun sewu ingkang kajiban doa penutup sinten, Mbak? Sinten? Dumateng Mbah Yai ingkang kajiban doa penutup nggih menika Bapak Abdul Muhid. Kula aturi mengke sabi baripun dek kari dan nutup salam, kula aturi minggah dateng panggung mimpin doa penutup pengajian dalu menika. Ibu-ibu, bapak-bapak, lenggah sauntawis, ngaji kersane tambah barokah, kudu ditutup kalian doa penutup. Urung didongani donga penutup kok sik panggah mulih anyang-anyangen wis to. Udunen, makane ben gak anyang-anyangan, ben barokah ngentosi sabibaring doa penutup. Sedaya kelepatan kula nyuwun pangapunten. Apabila Allah meridhai, insyaallah kita berjumpa lagi. Semoga yang dekarida ucapkan, dekarida sampaikan membawa manfaat dan barokah. Ihdinas shiratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo dumateng Bapak Abdul.